paguyuban Cipta Budaya wonten dalu punika sesarengan dulur-dulur Kiping Gondang Tulungagung. Jaraan Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dandi mugi lestariya kabudayan kita Cipta Budaya Ngrasa. Yuk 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 warga jaranan Cipta Budaya mijil saking desa Jaraan Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dandi mugi lestariya kabudayan kita Cipta Budaya Jaraan Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Kang Mas Dandi mugi lestariya kabudayan kita Cipta Budaya. Ayo yo Cipta Budaya. Awas sayu ger sing sayu lan uga sing rukun ditata barisaning para satriya-satriya Cipta Budaya. Hey!
kaya pangkene kantri glaning trengginas-trengginasing para turangga cabe rawit. Ho ho Nduk sing ati-ati Cipta Budaya Indah. Hei ya lolo ya hei oh ya hei oh ya hei oh wah turangga cilik ya turangga cabe rawit man. Oh ya. Ayon kaya gawe kupon takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi sraka iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu lampai rayun-ayun ger lampai rayun-ayun Katurang pinara para rabu kanca-kanca kali turi. Yuk.
Awas, ayo ger. Oh. Oh, nah. Ya. Hae. Oh, hae. Hae. Oh, budaya urip nek kok kaya ngene. Asik. Yo. Ayo blek. Mas Pramolo iki. Tayangan yen awan radoyan mangan. Moklisi Yeah.
Ah, Supini ilang nyandi Mas Sutre. Supini ki bang teko, awake rada gembrot. Iya. Kowe nang ngendi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. Digondol sapa? Apa kae nganggo klambi biru saja pantes tur katone ayu yen tak sawang Nyapa Mas? kampung guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa dik aku nyanding sliramu Nyandi Mas Sutre. prawan desa anteng torya lugu awake cilik Ora pati lemu kece. ayen ora weruh ning sirah dadi ngalu adek Sutini Adik Sutini. prawan desa anake wong tani Iya Mas. Dek Sutini Sutini. yen guyu ora kuwati Iya Mas Res. Dek Sutini Adik Sutini. prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi Waton apa? waton sliramu gelem rapi Wah, aku kok rabi Mas. ya kudu gelem kaya Lah kowe tuwek. tuwek biyen ya ora biyen tau Ora. nom Yeay, Desa Asik. Buda. Kang Mas Tejo. sapa kae nganggo klambi biru sajak pantes tur katone ayu yen tak sawang amung goyang guyu aja bulane anake Pak Setu Kapan bisa Mas aku nyanding sliramu bujang desa bujang desa sing katone alah iki kuru saiki awake cilik Ah. ora pati lemu iya. yen ra ketemu siramu dadi ngeluh
Watan siramu kelemo tak rapi. Hey, oh ah, op, oh ah, he, oh ya, oh ya, oh, oh, just, yuk, look. Lo yup oh ya oh ayo bergoyang bersama Cipto Budoyo. Tentunya ada
ye hop lah oh oh goyang titik sayung kirawas ya sing ati-ati oh